tenang. Telepon siapa ya? Oh, Mas Bayu. Moga-moga nomornya masih aktif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Mas Bayu, cek inget aku apa ora? Yo ijeh to, Tania to kowe. Iya bener aku Tania. Yo nomorku jembuk simpen to Mas Bayu. Yo ijeh to ora bakal tak hapus. Bojomu wis mbok puk-puk go. Wes bubuk. Wes bubuk ket mau. Tak mantu sik ya wedi nak krungu. Iya metu. Wes mentu iki. Wes Mas ning ndi yo? Neng Sanding Jumbleng, Mas. Mas Jumbleng. Masya Allah, segitunya kamu mencintaiku sampai rela nih pinggir Jumbleng ngono kuwi lho. Mas piye Mas? Sesuk jalan-jalannya ngalun-alun ra. Ya sida no tanggule utangan dit sik. Terus dirimu kok numbas ki apa? Tumbasnya pentol no. Apa pentol? Iya, pentol sakan sunduk-sunduke. Lho kok sak sunduk-sunduke to? Ya nak ganti sunduk apa ya kena dipangan to Mas Oh iya. Ya wes, aku tahu TV. Ya. Anjay. Oke. Ma. Dalam sayang, enten apa to ya? Ndang rene oke opo iki? Bentar to, liatin mama masih ndomi kotang iki lho. Utang yang berdomi iki nopo to, Ma? Bekase mbolori mambingi lho delon jepat kabeh koyo ngene iki lho. Ya anu tumbas lagi. Tumbas lagi ya meneman duite to ya, kena mbungge ngopi, kena mbungge tumbas rokok, kena mbungge mancing ya ta? Daripada bodol kabeh ono mbok dondomi to. Selama masih bisa ditundum seperti ini ya masih bisa dipakai toh sayang. Sama tumbang di toko sing ngene iki gak ada. Ini limited edition. Limited edition. Limited lek Samsung. Cuma mau kemana itu? Ayang. Ana apa curiga aku mesti iki. Loh, selalu seperti itu toh. Lek dicelayang terus curiga ngono kuwi lho. Iya biasane memang nak nyeluk-nyeluk kan ngono kuwi. Ana geleme. Tapi kecurigaanmu itu juga ada benernya. Lah tenan to. Ana apa? Sini yo Thailand mesti lupa iki. Iya ana apa? Piye? Malam Jumat itu sunah Rasul loh ya. Ayo. Loh, apa iya? Ini bukannya malam Rebo iki. Loh, selalu mulai kaya entute hasib. Gak suka aku. Nah, yang karang wong lali kok mah masuk ora oleh. Kita itu sudah menjalin hubungan bertahun-tahun lamanya loh ya. Menjalin cinta dan kasih sayang serta mengikat janji sehidup semati. Ngono lek tiba saat yang seperti ini kok selalu njaluk diingatkan ki lho, Iya harus diingatkan to mau papa wong lalinan. Aku ki jane bojomu apa tukang tagih danakur? Tapi tone rasa-rasa gimana? Sesuk wae piye? Alah, ya wis gak usah lah sak teruse. Wis sampe koyo odol, aku ora peduli. Mosok sampai kaya odol to mate gomen. Bi, aku tak takon ya, awakmu kan pinter tenan kon mutih-mutihne kulit iki, Bi. Aku tak takon carane mutihne manuk iki piye, Bi? Jajal karbit Mas. Dikarbit terus dikapane, Bi? Adai plastik terus kaleni karet. Bungkus berarti. Ya sesuk isuk nek sekirane mbok slentiki ngene ra krasa apa-apa terus mbok nguyuh ketoke teng-teng. Aku kandhani menawa baterai bereaksi. Ya coba sesuk tak celenthikane ya, Bi ya. Iki lho ya awakmu ki wireng. Ya gawan lho, Bi. Manukmu putih sak srit ngono. Kok gak ya bilang koyo ikan Nemo Ya ta. ben antik, Bi. Medeni cah cilik ae.
Lah poyo nek wis putih poyo arakan tak eteng-etengen duduh-duduhne cah cilik to, Bi. Angkat tak bungkus to, Bi. Enggak suka aku ngono kuwi.